praptanipun Sang Suba manggala mumpung ana wiraswara apik dibawani Tripama Mas Kucing. Nah ikan jenengan lah mas. Apa kowe lah mau jenengan? Gak, mau. Yoknya niron kang para prajurit lemon bisa samyo hanun ladon doeng uni carit tanen andali rosa Sosrapehun Eng amahes pati aran pati swanto kinelung tri prakara guna kaya purni kang din antepi nuhun nitrah jendela unggulipun ayak menyuro saking pakyiban Purba Laras. Teng wonten salebeting sasra paregyan marmo suba manggala nganti sangat mojo penganten sarimbit saperlu karabusana narendra gantos ageman kasatriyan srinata arasa jengkar thank you.
Semilak padang konten salep beting sasro parikyan. Wonten cahyo anggang wongi kang mau probo. Lamun tos lawang katingal abang. Yen dinulu katingal biru lamun tos ini diperiksa warni singgro semu jinggo. Manter angang koso saking salah peting sasono paharegian tuhu penikuto prabadi pundu sang subo manggolo kang namung ridho minongko cucu ingar sasong klodo ingkang lumampah sinambi ambekso temapa ing podo tangsa anut narasing iromo ingkang monyo ing goro sumoro tinatap saking paguyuban abdi dalem pengrawit praba laras satu hulebdo ing budaya mumpuni ing kamruh tutuk ing elpit agal alit wis karempit salebeting sanubari tanom momokal kalam mongko katingal desus daya ambekso datan kekuk sakedhik kewala ingkung ripun sang subha manggala wonten satriya sakembaran ingkang sarwi kembar agemanipun kembar bagusipun katingal rampak runtut daya lumaksana katingal sembada winasan manggala yudha kembar nenggih talang pati liwah pratiwa manggala subha ing pungkuripun wonten patah sakembaran dalasan ing madya mangun karo sokang busana liraja kadiwaldo risakat mujo penganten saring bit ingkang lumampah kekanten asto katingal keket raket renggang gulung ngobrol mulut bagus sang renaja kakung pekti ing warna piwah gantes mumus risakat mujo pinanganten putri kang katingal indah ayu sulestyo ing marana ing kungkur lampahipun juru ayu pekar indah nenggih ibu daru saking ploso gue ngembak nganti tindak ibu di sangat mojot nganten sarimbit ewon diri petiting lampah atut muri andayani romo ibu minongko petiting lampah jambangi tindak singgaripun di sangat mojot nganten sarimbit temun jewonten salah petik sasono busono mangkono bos pangkat ngalpet petipun barisanipun kirabri sangat mojo penganten sarimbit nuli tangkap ing sasmito paguyuban purba laras amunggel umulipun gongsoloh kanonto thank you.
Kirab ingkeng angka kalih winastan Kirab Satriya Tama sagung para lenggah kakung putri nuli linampan ketawang subo kastawa saking paguyuban Purba Laras monggo. Matu gendes Rospati enggang ngangkeran wimar mati boso tomo krenggoreng ganeng hargyo yayah lelangan kusumo ing Banjaran Sari Sang Lir Madu Brangto kang rasuk busana satriya sarawi kembar warna ilang sipating jalma sak pantah pindha pangejawanteng sang Hyang Bathara aning sarine ngarum puspita ngengklang langening jagat langen ramyang-ramyang katonton kenyari kang wis anuk semeng sasi tandha wis kasipatan pahing jodho marma tumedhak jog ngambil amparna rukmi Diri sang subo manggolo ngandiri sangat mojo pinanganten sarimbit lumebet wonten sarebeting sasana pahargyan sinten tata sanamanipun menang den sebut lamun ta papan wis ana pilahane yen kethek pragoso pandhita apa parep dewa awu wisik yen ta ratu ajeg juluk Lamontore sang subo manggolo cukup jeneng jenenge Ki Parjontuk saking tlatah Pirasari Purwodadi satu priya kang lebdo ing budaya katingal pitekso sembodo agenging sarira kalamonta Cirandra pindha apeng awak menjangan ketawang candranipun dasar bagus warnanipun katingal antip panggrahitanipun Pantes lamonto sinudara sono dados pangayo maning ri sangat mojo penganten sarimbit lumampah wonton salah boteng sasono paregan lumebet wonton salah boteng sasono pinangun ngandiri sangat mojo pinanganten sarimbit ingkang mapan wonton ing tengah gemujeng Sajak ling senanging suka jroning pardaya grahita lamonta jagat kagunganipun priyangga tegesing donya kaya nggone dhewe kang den raos dening ri sangat mojo penganten sarimbit prigel sang juru ayu denya angri genaken memaes sarta amantos ri sangat mojo penganten sarimbit nenggih rias penganten salon mekar indah ibu daru Lumaris sak najar sisih jajar kalih barisanipun para warara kang dungkap dewasanira senebat putri sadu mas wonten ingkang ayu wonten ingkang manis nanging kathah ingkang merakati sedaya sami sulistya ing warni
kasembatan ing karya lulus rahayu tindaknya kirap ri sangat mojo pinanganten sarimbit purwa madya ngantos wusananipun kalis ing rubeda tan wonten pringgo bayaning marga wusowan malih lumebet wonten salebeting sasana paragyan minggah sakilipun sitinggil pandhapi sasana winangun ri sangat mojo panganten sarimbit dalasan para paraga kirap ingkang samya ing ngayap tindak jengkaripun ri sangat mojo panganten sarimbit kapundhut gambaripun sinarengan permata syuting dalasan mifta luwung grafik fotografer ingkang mendhet gebyar sasra paregan ing kalodhangan sonten punika ing wismanipun Bapak Purwadi ing laladan Karanganyar Sumber Agung Kecamatan Godhong mriki diaturke Mas Jondok sugeng sonten Mas Jo. Nggih, sugeng sonten Mas Geger. Nggih. Aduh, sore-sore ya. Nggih, Mas. Malah kari adem ya. Nyambut gawe dina Jumat neka nek sore iku ora kemrungsung ya, Mas ya. Nggih, Mas. Alhamdulillah senajan tuku teko jam 10 ning ora dadi ngopo. Padha karo aku. Jam 10 iso Jumatan nang kene terus Putri Domas ket esuk rada krasa le dandani enak ya. Kemat satu hari penuh. Ya, nggih. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih menika makarya teng dusun pundi, Mas? Wonten ing Karanganyar Sumber Agung, Mas. Karanganyar Sumber Agung nembe niki, Mas Geger. Panjenengan? Nggih, wau keblaso ngulon teko Ngebringin, bareng idul teko Guyang, anu ngundi ngidul, Mas. Renang nggih ora apa-apa, sing penting teko nggone. Nggih. Matur nuwun sanget menika kirap jangkep kanthi ganti busana. Kaya nang kraton ya, Mas ya. Nggih. Among tamune ayu-ayu kanthi seragam biru. Nggih. Cucuk lampahipun Mas Parjo asli Gading Kuripan Purwodadi sakniki Purwodadi Lering Timur. Amarga katut babon. Ngetutke babon ora. Nggih, ora Joko meneh nika. Alhamdulillah neng ya ora pati bagus neng lumayan ngoten Mbok De nggih. Nggih. Dasar kayane ya akeh. Nggih, kerja bareng kali Purbolaras. Nggih, Mas. Piyayi mriki niku seneng tayub napa jaipongan, Pak De? Oh, seneng tayub. Tayuban. Nggih, aja kuwatir. Menawi wajahe ora asing neka Mas Parjo sing sering tayuban. Tayuban kali Mbak Giantini niko. Nah, iki iso siaran langsung neng Liring Wilayah Kilen. Nggih. Oke. Dikasih wayah sore. Ngono Mas Geger. Wayah sore. Nggih. Nggih, pancen wayahe ya wis sore. Cocok niko. Alhamdulillah. Iso ketemu sedulur-sedulur Karanganyar. Karanganyar. Desanipun saking pundi? Saka Guyangan, Mas. Oh, Guyangan. Ya cedhak wae kidul ngono. Oke, aja kuwatir. Adeh. Lho Putri Demas Manggala Yuda dandagan lho ya. Tangane aja digegem, colne ae. Oh ah, hoe. Ja. Monggo saking grayat besan, Bapak Ibu kapri nderek foto. Sarengan pengantin sarimbit besan malih Bapak Ibu pangom yang besan saking Guyangan kapur derek foto sarengan pengantin kekalih. Aduh saya sama
suram rangkulan desa bangi sindrung sing tak rasa lagi mangkat telur ora koyo larate hati kula paribasan iku turu ora bocah iki. Modiar iki. Mas Jok, sore-sore aku entuk lawan. Entuk lawan entuk bola lah. Ya Allah Gusti Allah. Lu mung joget rek apik men le bokomu tepos celedhi-celedhi. Ngalahi sik lambae ya, Mas. Heeh, Mas. Mbak Yu. Mbak Yu. Titik aduh, dah iki pinter tibake le joget. Kalah wae. Wong urung guyu urung ngomong ne wis guyoke sik kok. Iya. Wajahe lambene ombo. Pengengeh ngono. Jogete telolor. Delok wajahe wis kudu guyu ya, Mas. Heeh. Aduh, apik tenan iki kok. Alhamdulillah. Domase ya lumayan le joget, mau sing rada kendel mandu sing iki. Ayo rene. Cacak. Aduh, dicedhakne.
Aduh. Jajar kene ra apa-apa. Mas Geger. Pripun, Mas? Manggala yudane cilik gedhe dhuwur. Nggih. Sing putri ya imbang ora dhuwur ora cendhek. Lah, nggih. Nen sing putri ketok ayu, wajahe manis, bareng sing lanang, waduh. Ketok ri ngecormu tenanan to, Le. Le kudu cedare tenanan karo e. Putri Damas wis kenalan durung? Durung. Oh, durung kenalan. Lho wis ngono kok. Kowe iki yo ngapusi. Oke, Pindul. Waduh. Salaman sih. Alhamdulillah. Seneng ya, Le ya. Cedak wong ayu seneng ya. Sesuk wis ra ketemu. Nggih. Jenenge sapa, Le? Asli apa? Oh, sing asli. Rizal. Mas Rizal. Alhamdulillah. Omahe ngendi, Mas Rizal? Kono kuwi lho ae. Oh, kono kuwi lho ae. Nggih, matur nuwun, Mas Rizal. Rizal. Rizal, tegese lanang. Lanang kok ilate ditindik Rizal ngene karo. Ada sing putri menika ayu, Putri Domas. Jenenge sapa, Nok? Yulia. Mbak Yulia. Asli ngendi? Om Riko. Mbak Yulia, menika Putri Domas isih prawan, rungke bojo, daleme kana ya, Nak ya. Nggih, menika kali Mas Rizal, alhamdulillah. Ora apa-apa tak cedhake. Wis to, manut tae. Kowe nang ndi iki? Kok bali durung bar kok bali? Silane, Mbak. Ya wis ora apa-apa. Apa nguslak ping uyah padune kok. Mas Jo. Oh. Ampe nimbal ning Donggalar. Alhamdulillah, menika sing siji. Wajahmu kok padha ya lek kaya kembar iki. Ning kacekne iki bagus iki nek karo sing iki. Sapa jenenge? Asli bagus. Ku jenenge. Bagus kowe percaya ning dhuwur kono. Sapa jenenge, Le? Mas Jakim. Mas Jakim. Asli ngendi? Asri Karanganyar Sumberagung. Oh, nggih, asli ya kene. Ning wajahe persis ning kowe bagus kene sithik ora apa-apa ya, Le ya. Ning kowe wis tak cedhake karo wong ayu. Gak bagus kowe resik kowe lho, sing kae rada nclolek kae nek iki. Sing iki wonge alusan nggih. Alhamdulillah. Durung lanang ya Bude ya. Iki mesti kangane iki. Nggih, mergo nek sing cilik ku, kowe adine. Kaya bagus adine ya Le. Pokoke sing kangane kualan, kalah terus. Alhamdulillah. Domase nomor loro. Biayin ayu melok-melok. Waduh, dandan keteso ora luntur, Mas. Ki kereng nak sing iki, Mas. Kereng ra apa-apa ning kandel. Aduh geser iki. Hehehe. Gak apa-apa ngadep rono. Jenenge sapa, Nok? Utami. Mbak Utami. Aja ndunglo dandane ayu-ayu kalih Mbak Daru. Dalem ngendi, Nok? Karanganyar. Karanganyar wong kene wae, Mas. Kene, Mas, nggih. Duh, ayu-ayu biayi Karanganyar. Geser. Karo mesem, Mas. Santik nyai lang. Nah, mesem. Mesem. Cedak rono sithik ora apa-apa. Kene. Rono sithik. Nomor telu. Aduh. Rada rene nek guyu dekek pipine, geser. Jenenge sapa, Nok? Mutiara. Mbak Mutiara. Asli ngendi? Karanganyar. Karanganyar Sumberagung. Piyayi mriki sedaya nggih, Budhe. Budhe nika calon manten, ayu-ayu. Heeh. Nah, wis cukup telu. Siji, Ceh. Ya Allah, ki yo gathuke tiba. Lho, alah nesu. Alah nesu. Lah. Ya ora apa-apa nek keri dhewe. Slot akeh nek keri dhewe. Heeh, kok tak karo aku. Geser rene nok ya, ngadep rene nok. Lah, aduh emoh. Lah. Wah, cangkeme klecak-klecep e. Lah ya gayane iso nesu ya. Lho lah. Aduh, rada ngelak mergo dikereke. Heeh. Ora apa-apa. Aku ngono dikereke ora apa-apa. Jenenge sapa nok? Mbah. Alah Mbak Kristina. Aku ngerti mau bocorane Mbak Kristina bener nok ya. Oh, Mbak Sri. Oh iya. Sri Kristina, bener nak? Sapa jenenge sapa? Kepo lho. Wah, lambene asing artis sak piyane nyati sak. Lambene tipis. Sapa jenenge? Mbak Rika. Matur nuwun rene Mbak Rika. Arep joget apa ora? Oh, joget. Joget no. Nek joget mandek kene. Minta lagu apa ana? Mbak Rizka nyanyi ya. Oke, okay. Aduh. Iki entuk bintang tamu, Mas. Cocok iki. Lagune kok nganggo jepong apa lagune? Wah, jaluk sayang dua. Wes cepet Pak, Purbolaras kendange Jepong. Jelas no. Oke. Nah. Hebat. Ya keluarga besan kabeh foto ya. Nika karo ngiras foto-foto keluarga. Saka besan. Apa-apa saking bola besan goyangan monggo.
damel dokumentasi nika sauntara Putri Domas Manggala Yudha geget culan jejogetan menawa besok premen ya amin nggih biasane nika kenyal-kenyal njaluk dijangkepe kaya nang kraton ngene iki ya kaya sore iki nggih ya seneng dadi mantan ya Mas Geger lurus sangat sing lanang ganteng sing putri yo ayu nggih mantep menika piyai mriki nggih oke sayang dua Port Boleras oh ah oh eh jangan marah Vitamin Mas, entuk bola.
suarane mau kalah karo sindene. Iya, Mas. Ya Allah Gusti Allah. Saya apik. Saya apik tenan awan iki ya sore iki. Aduh, Mbak Kristina. Ngombe sik nek ora ngemek banyu iki ora apa-apa, acara bebas. Ngombe sik. Lah ya Allah. Ben. Apa? Mohon matur nuwun iki lho, Putri Bromas sing ngorong ya nduk ya. Sak lagu ngombene wis sak botol nek telung ke telung botol ya. Nggih, matur nuwun. Nggih, menika Mas Geger. Nggih, Mas. Damel foto-foto, damel dokumentasi menika sauntara. Nggih. Bola nganten Putri. Ya sanak kadang sedulur monggo damel dokumentasi. Nggih. Oke, aduh. Sudah satu lagu. Mbok menawa sing dua lagu, minta lagu apa? Oh, njaluk sambel kemangi. Nah. Oke. Iki diaturke swisan kas, Mas, eh? Sambel kemangi. Oh iya. Sambel kemangi jaran dor. Nggih, kinarya tutupanipun. Oke. Iki lho sing apik dhewe iki lho, Mas. Kene njajal lancang-lancang kok kene. Biar rada bebas. Tangane colke lho, lah. Oh iya, sambel kemangi. Joget jetranan. Ya. Merem-merem le joget. Jangan asik. Ha ya. Sambale gemes. Ayo le. Mbak. Aja kalah. Kuper nyambung. Ya kene, kok iki kabar ae. Ayo nduk, geser-geser nduk. Hey!
geser geser. Bokongmu gak kesel nok lah tuh dicok angking. Lo. Lulah. Langsung ngene. Aduh, repot iki. Aduh, enak-enak repot. Yes. Makatan. Matur sembah nuwun, Mas Jo. Matur nuwun sangat, rada lumayan ya, Mas. Inggih, Mas Jo. Makatan regenging swasana kanthi kirab jangkep gegreyongan nika beksa sasarengan kalian Putri Domas Manggolaida. Dalem mbok blenten kirangipun nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.